dipindhani. Kaya uriping kawula ing pradesan kang lagi padha nonton layang romantikane Pak. Lamun durung mangerteni tanceping kayu. Tundho paripurna lakon kang nindakake dalam sajroning semesta. Ing badhe musuh tundho pitantu. Ora bedane lakon uripku. Sing saiki aku ninggul kewajiban sing ora entek. Ora kundak kurang tren kowe sinumpak. Gendera panji-panji kaprajuratan ing pucang tombak. Aku kudu sonyoaken arep kembang wijaya musuh. Ing bareng aku nduwuti playune manuk. Kutut tekan wiber. Saiki wis pencok. Ora ing tengah samudra kang dumunung ana ing pucuke. Lur kepiye nggonku bakal nyangkat wae. Mongko papane adoh. Wujudane ya mung siji. Terus kepiye nggonku bakal metek arane bagian. Monggo ya. Monggo. Kang bisa ingkang damtangi wayah gantung kaya anggone nutupi ambure perkutut putih. Lah iki wayahku kok kaya nang sak pinggiring samudra kaya kebingungan. Itu apa meneh sing ditenggari wayahku? Ijian. Yang presopi yang mbak kasenyatanipun kutut wingit sapunika sampun mencok wonten ing sapucuking gunung. Mongko menika wonten kesih samudra kula boten saged langen boten saged nyabrang wonten ing samudra tumuli pancen wonten ing arga ketuh sesekaran menika ya. Lajeng kula kedah kados pundi ya. Aja kuwatir wayahku. Perkutut putih anggone ento aning gunung sing ana ing Pulau Nusa Kambangan. Kowe ora bisa gandeng Pulau Nusa Kambangan ning sak tengah samudra. Nanging iki sak pinggiring samudra. Enen kayu kang kemandang. Iku sejatine detek magindo kecindong iku prau. Mula wayahku kowe numpak kayu kuwi sing bisa kowe ketung ing Nusa Kambangan. Eyangmu weling karo senilamu. Tak bisa kowe ketung ing Nusa Kambangan. Sekar Wijaya Kesuma sing ana ing pucuke Gunung Endal. Kumbuten dukuan. Sawise to dukuan lan astamu. Kowe engko ngerti dhewe. Sejatine Sekar Wijaya Kesuma sing kanggo tunggaling kratone Mataram iku yo kadang dhewe dan kaya. Waduh ya. Semanten pangorbaning kadangku. Kangge kesaenaning ditukur Mataram. Orang rampung-rampung itu, Pak. Tapi kados pundi menika tunggalku ya. Ing pamrihipun sareng kira saking menika ya. Bagi tumuli ku sebranging baitonipun kula nyuwun kapiten ya. Waduh ya sapa ya.
kraptonipun Mataram. Tekan semono pangorbananmu. Tekan semono pangorbananmu kanggo kabecikan Mataram. Pawon. Loh, Kowe wani jamak karo kelangan aku, Kembang Wijaya Kusuma. Sapa jenengmu, aku kandhane wong Puspawangi. Puspawangi. Kuwi kelangan aku, perang lu jamak, tak jaluk Kembang. Kembang Wijaya Kusuma. Sak sapa wae ora bisa gembok singgul. Ben kepiye wae iki kadang kalebu kowe. Lamun kowe ora bisa semingkir saka papan kene, aku tegel mati wae. Aku. Wong mati kali atiku. Muga sekali tapi selagi gue tak unggul ke musuh nganti aku kasih panik. Ketoprak JJS Sugeng Kondur Rahayu ingkang pinanggih.